Terima kasih matur nuwun Nduk Niken Mas Ribut tak mbagekke bintang tamu yang satu lagi. Siap. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan genduk bocah ayu sing ayu dhewe sing sedinik-dinik sing sedenok deblong genduk Princess Aprilia Sucipto. Kula ingkang sowan Mbak Limbuk Mak Cangi. Alah, Jan. Piye kabare rak ya sehat? Pinaringan wilujeng sehat mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ingkang kula sowan mriki. Iya. Alah. Wah, jan bareng sowaning Majapura sing dandan dipol-polke tenan iki, Mas. Lah nggih no kersane para tamu niku jenak nyawang kula. Ha iya. Dasare sinden enom. Heeh. Tur wedok asli. Asli. Kancamu sing siji kuwi Ana sinden kok lenang dandan wedok kok abrakan apa? Lek nomor mripatmu jaringan gobokmu. Apa, Lek? Sing kagungan dalem ki suwaning istanaku. Terus anu sirene dinergor aku wong anu jenengan mawon Mbak Mimin napa nenten Mbak Niken kalian Mas Ribut. Ngapunten nggih nika bocah nika nek mboten kula openi mengke bali ten dalan aku ngono terus dadine kowe terus nggih pun mangjak mawon. Dadi niki gur angka ikut. Dadi sing dikarepke gur kowe dhewe. Aku. Alah kok panitia ki kok keblondro. Kok esok gur kowe dhewe. Nyatane lho nek istanaku daleme Mbak Mimin niku pundi sing tingkat 18 nika lho aku ya. Oh, kuwi anu kandang wedhusmu kae. Nyatane nek ning Majapura ya ora iso piye-piye to pri, ora iso swala piye-piye. Nah. Ndelalah kok ya panjenengan paselo. Nah, jan ikon kota Klaten iya, iya menika nek ngumbulke engko terus ngebleke kula lho. Ya ora kok ngebleke wong nyatane iki bulan-bulan ini iki jiwan Karang Nangka iki mung isi Mimin karo Princess. Ora umum. Lah pripun wong jenenge ditresnani kok. Lah iya. Nek padha sing ringan. Ya ora kok ya. Luwe-luwe niki saged wonten Majapura. Niki ngene apa jenenge awake dhewe kabeh. Lah iya lah nek duwe suwantene ket aku jaman numpak pega mucat macet kae lho pri disuprung ya wis tau suwantene. Kelingan 11 tahun kepungkur kelangan gelang ya atas seminggu diajak ketemu. Lah ya. Lah aku lho ket sore wis digegeri Pak De Suprielep. Ngapa? Ngapa? Anu mangkat jam pira ngono to. Terus mengke ayo tak pethuk aku ya. Kula ki sinden udu rombongan layat kok dipethuk nggo elep aku ngono. Sinden kok padake rombongan layat aku. Iya. Wong bintang tamu kok padake. Dipethuk nggo elep biu. Elep biu. Ora ketang tresnane nyatane kok ya. Lah ya saking perhatiane karo. Lah perhatiane jarane harus diri kene wis pokok nang kene wis ora apa ya aduh kok diwongke lho jes ning kene iki. Iya. Aku padahal ya matur, Pak nek pun enten Mbak Niken enten Mas Ribut mbok kula tahun ngajeng mawon aku kula nggih ngoten to jenenge kanca kan asas pemerataan. Mboten nek Niken niku babakan kagunan kabisan nggih luar biasa. Nek ulate buket mboten madolke ngono kuwi. Nek babakan swara ya apik wonge ya ayu nek munggah panggung kok nggo beban mental ngoten lho ngopo aku ngono ki apa padu karo bojone. Lah terus ndelalah kok sing kagungan dalem kok terus duwe ide nimbali panjenengan. Lah ya diwangi salat malam ketemune Mimin. Salat malam ketemu ya Sukimin. Apa ala tanpa rupa nyatane saged sowan mriki ndongake warga Majapura, Ces. Mugi-mugi warga Majapura sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa dalu punika. Bersih dusun ya. Tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah. Tutuk ingkang momong putra wayah, para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang olah tetanen mugi-mugi hasilipun lumintu. Melimpah. Sekolah pinter sekolahe. Sing bakul laris dagangane. Amin. Sing tukang tambal ban akeh ban bledot. Ya aja ngono Mas. Jenenge ya arep mujekke piye wong jenenge wong tukang tambal ban ku rak ya malah tetulung to, Pri. Lah iya wong tambal ban apa nambal batukmu rak ya ora. Iya. Sing wingi sok selintutan karo bojone saiki wis ora selintutan. Transparan, pama bapak-bapak nyun sewu. Mbok, iki kayaku sesasi iki 4 yuta. Nya iki tak caoske kowe sing 3 yuta.
sing sak yuta tak nggo cekelan. Mbok menawa aku ning dalan ki bensine entek, mbok menawa rokokku entek, mbok menawa kepethuk ponakanku, aku arep ngurungi ponakanku 50 atau 20.000 rasa ndasak ngatung sampean. Dadak ngatung wong wedok. Wong lanang. Jaga prajane wong lanang. Sepenting transparan. Aku ndidit 4 yuta tak kakek 3 yuta tak go 1 yuta. Kuwi jenenge transparan. Ora ndelekke ning pecis, ndelekke ning selop, ndelekke ning apa. Sing penting jujur. Marake wong wedok gelo nek ngono kuwi. Pinter nggih Mak Cangik. Wah, ya genah kok ya. Wong pengalaman pribadi. Wong pengalaman. Ora kaya ngono kuwi kowe iso ngomong kaya ngono kuwi kowe mewakili siapa ngono lho. Saya mewakili kaum ibu. Ya. Karena ibu itu 80% menggunakan perasaan. Dekne curiga sithik, feeling sithik. Bojoku ndelik kedet nggo apa ya? Iya. Ojo-ojo ndek pingeran rono, ojo-ojo ndek nggoan lho. Hal-hal sekecil itu biar mengantisipasi komunikasinya dengan keterbukaan. Ngoten niku. Mewakili kaum ibu. Kaum ibu nggih mboten, Bu. Kae sing rumangsa. Padha-padha. Lah nggih, padha-padha le ngetokke dit 100.000 ning wong wedok ngerti, kalau ngetokke dit 100.000 selintutan niku wong wedok lara ati mboten, Bu. Lara ati mboten. Lho, nek perlu nek nyaosi mara tuwa wong tuwa le ngekekke mantune. Bu, iki kekno si ibu. Dadi niku aku nyaosi si ibu ki sepengetahuan panjenengan. Jaga bojone ya, berarti transparan, keterbukaan, ora selitutan senajan to ngekeki wong tuane. Lah iki ibu-ibu rumangsa terdukung. Heeh, bener. Terdukung. Wah, hebat Mbak Mimin. Lah bapak-bapak dahar ngantek diselehke lambene Sukime ni ngopo? Aku ya mengelengke Kak lho. Berapa dari keluarga, nek karo keluarga wis selintutan delian, ora jujur, apa meneh karo wong liya. Berawal dari diri sendiri dan mulailah sekarang juga. Lho nek wong wedok kan ya kudu iso nglenganani. Imam keluarga ki rak wong lanang. Nah, kudune ngono kuwi. Wong lanang sing pesek. Lho, nek wong lanang mancing seminggu ra mulih, rangkeke kaya blangkrah apa? Lho dikandani sing alus. Jenenge wong nyambut gawe kok sangkan paran ki ya diulati. Dikandani alus ki beguguk mutawaton, ora mudeng. Kudu dikoroki paribasane, lambe satu mangkani sak merang. Oh, perasaanmu lanang kok ya. Kok perasaan? Lho saling mengingatkan lho. Grete wong wedok kuwi demi kebaikan ngoten lho. Napa wedok cerewet ki ning demi kebaikan menika kok ya. Sing wedok ki sapa? Hamba. Kok nek nguyuh ngadeg. Sing kagungan dalem ki lho nek buku Mbak Mimin. Anu sing ning aku Mas Tom ki. Tom sapa? Tom and Jerry. Anu Mbak Mimi nek ten panggung kalih padatan nek benten nek ten griya kula namung ngagem daster aku ya ngono jenenge ning panggung kan beda nganggo nyamping. Daster apa ketoke mung sarungan. Sarungan ro seporotan. Seporotan gayane. Ketoke iki ya sarungan ning dikeke ning dhuwur susu ngono. Gayamu. Ketok-ketoke karo ngombor wedhus. Kaya ayu-ayu. Kalian ngaturaken pangliput. Ya, iki ning sing kepareng paring pasumbang, paring pasumbang bawa. Oh, ngaten. Pepun anu kadangku sepuh. Panjenengane Pak Degiyo arep nyumbang lagu. Dasaripun menika bapak-bapak kateben dahar sak perangan. Nggih. Dimohon untuk naik ke panggung Abang Gio. Jenenge apik ya. Monggo Pak De, tindak mriki Pak De, mbok bilih paling dawuh menapa monggo srepek mataram kaya ngapa pelok 6. Duduk. Karo Mas Rabani monggo Mas. Monggo Pak Gio. Pak De Rabani. Mas Rabani tindak mriki Mas. Monggo.
Wilujeng dalu Pak De Giyo Mas ora Iki banget. gathukane wis dhewe-dhewe. Iya. Kowe karo Mbah Giyo aku karo Pak De Rabani. Ibarate mau bebojoan ra ya. Ya ora kurang dalan lho. Piyai sepuh itu perawan kinyis-kinyis. Sapa sing perawan? Kula ngoten. Perawan udele kuwi. Nyatane ngantek umur Pripun? Sing ra jam meteng nek kowe jam. ngantek umur 49 ru gepok singgol karo Piyai Kakung nek ra wong resik atine ra ya. Nek karo jaran malah wis ya. Sugeng dalu Mbak Limbo. Ah nggih wilujeng dalu Pak De. Nggih sembah nuwun. Mbah nuwun, Mbah Giyo. Iya. Kok Giyo ki lho? Hah? Pak De Giyo kok Pak De Giyo. Giyo. Pak Giyo. Deji. Aku kan orang Jakarta. Oh iya. Abang Giyo, iya. Nyuwun ngapunten Mbak Limbo. Nggih, pripun? Niku Nggih. nanti teratapan. Leripun. Lah maksud kula niku mboten siap. Pun tenang mawon, Mbak. Iki pengewane wan. Boten perlu niki panjenengan ya kan dikening kesoting ngoten teng live streaming. Mboten sah teratapan, Pak. Nggih. Pun santai mawon. Santen pamrentahipun panjenengan Jenengan panjenengan. uwasa ning kekurangane, mboten enten kekuranganipun. Lah sae. Nyan disuwun rahapi kula niki. Wah, Gua berakan apa? gua brakan apa ini? Pak De Rabani School mbok ra di mriki. Kan kok TK Rabani School. Nyuwun ngapunten Mbak Limbo. Pripun? Lajeng badhe bawa Bawa Paman menapa? apa? Yen pangapunten Mbah menika adah kondonipun ra Ra dicacat. dicaket sih. Nggih. ajeng bawa nyuwun gending Podang kuning ya, Pak. Podang nggih? kuning. Oh, Nah, podang kuning. Jumbo ingkang jumeneng menika rak nggih manuk sedanten. delalah iki ana sing ngersakake Mas Rabani menika saking Mbah Harso. Mbah Harso ngersakaken langgam kadung tresna kalian entik-entik mangke dipun aturaken. Mbah Harso ini sing kagungan dalem nggih. Nggih. Nggih, dek. Nggih. Kali Nggih. ngapunten Mbak Limbo. Nggih. Udang mrene mengke kebawane rumiyin. Nggih, siap. Sing penting panjenengan nyuwara sak cengklengan men mboten napa-napa Pak De. Sing penting nyawer Pak De. Inti dari segala inti. Inti dari segala inti kuwi. Mbok ngapun langsung Niki nyuwun ngapunten Mbak Limbo. Nun nggih. Tribun kok bawa Wah, repot-repot iku lho. Pak iki lho Barang dadak dilingke kok. Gua lah oke ora. Niku kedah telas lho, Mbah. Mbah iya. Pokoke anu ngapunten Mbak Limbo. Niku wonten artos tunggal yuta mengke canggel niku. Gusti Allah. Alhamdulillah, matur nuwun. Lagi ya matur sembah nuwun mugi-mugi panjenengan pinaringan. Walah ya Allah, matur sembah nuwun lho Mbah kali mriyen. Ah. Dan matur nuwun lho Mbah. Nah, Ah ribote gur pamer untuke tok 100 kowe iki. Matur sembah nuwun. nggih. Kae nika Pak De, nika koncatan nika niken. Oh iya. Oh iya. Oh bareng antum gini kan kula Mbah. Telek. Sembah Nuwun nggih Mbah Giyo. berkah. Berkah barok. Amin. Amin. Jenengan ki ora pekewuh Pak De. Ora. Kowe kok Ora. mau wis parabanis pambiwara barang lho, Ces. Soal pun kok le kok. Walah. Ngene, nyawer iki mergo tresnane ora mergo pekewuh kok. Biasane nek ngene iki oh jenengan ajeng bawa napa nyawer ngono to. Nggih lho. Lah kon bawa ya, awung bawa kok. Cari aman. Cari aman. Ya jiwake anggere wis memasuki seni wis ora bakal ketetel ngono. Pancen tak rapeti. Monggo Pak De. Mbah Giyo. Yen ngapunten Pak Bani kula tulung jenengan. Oh, Nggih. Ji, mboten napa-napa, Mbah. Nggih Mbah. Pun damelane kula ayane. Panjenengan sing nyawer mawon. Ah, jan. Ya, Menyang Solo tuh. boten Pak De, ora ketang mung sak klimah ngoten Pak De. Nano ngoten. Kira aku tak ngomong mungkin sampean kalau. Nggih, matur nuwun. Yo, yang mewakili Mas Rabani, nggih. Bagian apa kula? Pun derek. Nadyan wujude mung peksi. Agawe taline bronto. Agawe talining bronto. Lho
But bawa ngene iki, But. Bawa kok cengkok kok. Modalmu apa? Suara bosok, rai ramadolke, tekon ra jaji, wonge ana petingane. Oh, mimin kae wonge ra patek ayu ning nyenengke. Apri kae ayu ning kentutan. Lah ngono jenenge wis dhewe lah. Kowe iki apa ora ana pilihane blas. Jenenge we ribut waja pangarta. Apa kuwi? Merongos. Mangga Pak Diradani. Halus manis tur merak ati. Mas Rabani. Halo. Mang kondo kalih Siam po Mas Rimulyono. Kon goleke kelas mil apa LA? Nggih sinten? Dinggo princess dan saya mempeng. Lah kiyo mboten pengen nyobi sekedhik ngoten. Pun boten. Sampun. Kok kados pripun ngoten apa gila kalih sampinge panjenengan? Gila bintang tamu digo kembange panggung kok gila padha kok ngedan piye wong jenenge panggunge nggo ayu-ayu nggo kembang nggo senter nggo pusat perhatian kok gila mbake ngundang memet di sawah ae nek gila kok umume omongan kuwi lho natoni ket mau aku gur meneng-meneng aku gur tak sabar-sabar ya aku nek kene tenan nek kakane su ditahlilke Pak Dirabani Ora, kono ku nek meteng ijek karo tangan sasi mesti meskram ning kene kok. Meskram metune jaran sak andonge iki ora. Apa ora didel duwe labrake kok. Kok metu 3 kiloe jahitan 28 kok. Tapi diblerek tekan bathuk. Jaran sak andonge. Wes lawas gon kula Kalian kula peteki nggih, Mbah. Kersanipun mboten sayang. Mboten apa-apa Mbah padha lanange men kok. Ah santai mawon. Kok awane adem ya canak jenengan niku nek nyawang api kok mambu neraka. Simbah lho. Prabot wanita kok dibetot. Piye? Prabot wanita ya digrayang kok dibetot Panggung niku sing dipadosi mek kok malah bedol pohong iki piye? Gak ya lali rata jidhet. Oh. Mbak Gio tajake wis arep kilap iki le. Penaga Mbah kene nggih keri. Gue tambah bediding. Napa pengen keri. Nah, kono aku tak bedot tak neng kae, ora tak bakal tak wae. Yen kula apa tak amanke tak jilet. Golek isi podhang jenang. Iya Pak De Superior. Pak Dirabani neh, Pak Dirabani bawa ning kene jeh Pak Dirabani. Wah iya. Lho, wis surak Kang Tukidi to kae. Mas Tukidi to kae. Iya. Lalau hebo bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo Supri ki telesihno engko mulai nggawa wong pirang-pirang ku paling ora katut kabeh engko. Wah, wis gawat iki. Ya. Nggih, matur nuwun. Waduh, Alah, Gusti Allah. Alah. Iki malah tukulan kok ngene bareng. Oh sing niki mode eling apa mode dhuwur apa tendek iki? Iki Mojopura ora. Aduh. Walah. Ya. Nggih, Pak Lurah, Pak Cari matur sembah nuwun. Iki kerawanipun. Weh, matur nuwun ki Pak Manto rawuh nggih. Ya, monggo. Matur sembah nuwun Mas Rabani bawanipun. Kula tak mandhap
Nggih, matur nuwun. Pak Monggo Dikya sembah nuwun. Nggih. Nggih. Nggih, Mas Supri. Sembah nuwun Pak Dirabani. Dadi ya matur sembah nuwun lho nggih. Lah ganteng nggih ora. Priwe ra ngerti to Pak De Bude iki anu buka klontong dodol anu sembako ngono iki. Wong tuku ki bebas kok. Kon jupuk dhewe, kon bayar dhewe. Heeh, jujul kon jupuk dhewe ora. Wis ora umum. Kuwi jenenge warung kejujuran. Ngetes pembeline. Nggih. Monggo diaturke podang kuning, monggo. Tak lebokne celengan sik. Iya, deh. Iso awan ning omah wis ora krasa. Uyuran goleki sing tak sayang. Mukten mitra jago saiki ora krasa. Iso awan nganti Goyang incus. ayo yo. Ayo yo. Hijau mania
Terima kasih, matur nuwun. Sampun lumadi menika podang kuning Pak Limbuk Mak Cang. Nggih, terima kasih Mbak Mimin, Mbak Princess. Aku ora arep goroh, ora arep anu apa kuwi Ngapusi. ngapusi saka panitia. Oh. Ya. Gandeng dhewe lenang ya udut. Iki tak idolke gas ae kok, Ces. Lah ngapa? Lah nek dudut paling sedina entek gas ka dienggo sesasi wong wedok direwangi ngono ben kecukup kok. Oh, Nggih to, Bu? Bintang tamu rokoke LA, bintang tok tenor ya apa. Sapa ribet iki lho? Ribut. Jare gayane laris. Tenore lek nggo ngrusuhi kancane. Tenore ngeteng. Ya. Ngene kok ya. Ya diaturi iki nduk Ria Pamungkase. Oke kalau apa mendutan saking Pak Harso kalau masakan imbang ono katresna kadung tresna nggih. Kadung tresna. Kalian entik. Ya nduk karo entik-entik kadung tresna diaturke. Entit, ngentit ya kok. Entik. Ya. Pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari kabudayan nyatane awet iku dadi jalan sarawongan lan kira-kira rasane kaya sandingan tuh wong jati kopat salaledo kembang biru mungkin pager bawanging ati sekali sang wis patut kalampun matodo pujiku tansah sing sepuh ya diaturi, sing enom ya dituruti. Nggih lho. Nek cara lelagon-lelagon ngene iki rak makani rasa. Makani rasa pilih sepuh nggih. Nek mengke pas bagian dangdut generasi muda kula mandap 10 menit ganti kostum rock mini. Wayahe pini sepuh ya dicaosi kagem nyamping sanggulan. Wayahe dangdutan kagem kadang kaneman ya aku misalkan ngagem tank top rock mini. Ada kaya ya. Kok kaya nggak ini. Ngapa? Bocahmu ingo-ingo. Aku dipeleti, Mbak. Jane tak karepku nek nang Mojopuro rasa melu sik kelayu. Well. Tinggal ngomah wae. Malah ditemu tanggane. Geceken ae. Ya fungsi ra kita ndak setahun pisan. Iyalah. Sugeng dalu Mbak Ria Pamungkas. Nggih wilujeng dalu. Menika tasih kenya menapa sampun kenyonyok menapa? Tasih Takon kuwi lho. tasih single menapa sampun kawengku dening kakung. Single apa pun gedadel. Sampun gadah. Putra garwa nggih sampun nggih. Nggih. Sampun. Oh alah Lek, genine mbok diurupke Lek. Alah. Wadese ning motor. Rombongane mbokne ribut iki jan wis mbok Darmi. Lah ya. Ya. Ya karo ditempungke nduk Princess nek Mbak Ria Pamungkas iki mbiyen pesindene Kiseno dalang Nugroho. kondang saka Ngayogyakarta Kiseno Nugroho. Dan Mbak Ria menika pemeran wanita terbaik Festival Ketoprak se-Jawa Tengah. Ha ta Bu Ria? Nggih, tahun 2013 napa kapan welas ngoten. Dapukamu apa? Dados Sri Hune. Ten TBS mriki. Oh, Taman nang Budaya Surakarta. Hebat-hebat. Niki gur wonge meneng. Nek ngomong kaya wong lanang ning kene nek pun di wis ngesake banget. Masake. Kok mesake. Yo ngaturke anu langgame kaya ngapa kadung tresna. Dibawani apa ora, Nduk? Nggih no. Iya no. Sindene Pak Seno. Sindene Pak Seno Nugroho kok aku arep langsung ra nganggo. Monggo menika pamundhut saking ingkang kagungan dalem monggo Bapak Harso Pak Harso kalian sugeng midhangetaken saha menikmati. Mi Darmi geni uripno ni. Pamae tok terenyuh dhewe aku. Pedes banget. Wis raiku ki burem kena peluk dadi saya wong lamat-lamat kan sop.
Ning ya ora apa ngene iki marake ora ngantuk kok, para lenggah ya ora ngantuk. Lah ya witekno ki ya masak iki kanggo Lah, para nggih, kok. tamu kanggo panjenengan-panjenengan Nggih. sedaya. Wong gelem hasilnya ora gelem prosese nggih. Lah. Gelem masakane ya kudu gelem prosese. Lah kok nek geni akan peluk ki ya sangit lho masamu kok senengane. sing sangit rayumu nek panganane ya ora. Ayo Mbak Ria. Yo Nduk Ria, bawane Nduk. Sinawang datan boseni. Ngapunten nggih Pak, suarane ngeten niki. Iya ora apa-apa, Kacutan, wong ya sangka larismu kok ya. Kok kowe iki kono sing remuke pede kok. Lho, aku ki lho Nduk, swara ya biasa. Ya standar. Nggih. Iya. Rupa ya rayu banget diwedaki ya ora gelem nemplek. Paribasan disuting ya tuwa kaya wisan ngono kuwi. malah. Ning nyata nek Gusti Allah berkehendak, kun fayakun kowe dadi bintang sing kondang. Nggih. Menungso ora iso ngalang-alangi. Nggih. Jadi harus yakin setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki dan rezeki tidak akan tertukar. Lho nyatane saiki dah syariah. Kok syariah Iso Maksudnya- tausiah. Maksudnya aja wedi, aku ora payu nyanyi kau jojo digawe kae yo. Aku jojongin lek ku dodol sepi aja jojo digawe. Mbok kowe golek dukun 17 dukun nek Gusti Allah ora pareng lho. Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Tepuk tangan kagem Dhe Gusti Allah kok. Ya iki totokane lebar mondok ning Pati iki ya iki. Oke. nang pondok pesantren to. Pondok Pondok pesantren pesantren. Pati. Pati sing ketangkep nggih iki. Sing di briefing kiyaine yo. Lah aku nyaman kok. Mangga. Lalu. Nyawang mengayu alaman. Wong ayu aleman klewo-klewo, jinak-jinak merpati. Dadi kaya hoo kaya ora. Kaya Mas Mimin teko mau. Kok Mas? Tembungmu sak kliwah lho natoni aku tekan kucir. Kok Mas Mimin Claro. teko, Mas Mimin. Alah wong dionekke Mas e kok nesu lah ning Lho, omah lho. lah, Putumu iki lho, Kong. Kan nang omah ning panggung Kene kok le. primadona Sri Panggung kok Mas Mimin teko. Lho, gestare rawuh ra ngono. Bintang tamune rawuh. Ya ora Wis kok. kepareng ngestreni. Aja Mas. Piye? Lho leluhur kita rawuh. Malah nem. Nang ndalik. Takok wedi. Urung siap kok, Pri. Urung siap sangune. Ayo Mbak Ria. Rekoso tak lakonane. Tresno ki wuta. Wuta lho rekoso. Rekoso kaya Rekoso ngapa tetep dilakoni. Dadi nek wong jatuh cinta kuwi wong bercinta mencintai seseorang, bukan Iya, bercinta ya. iya, mencintai Kuwi jane seseorang. pengorbanan. Ning ora krasa mergo ana keindahan. Papama pacare Jakarta diluwangi prei-prei kesel mangkat ning Jakarta. Duwe dhit sithik dadak dikirimi pacar nukokke kuota lan sak pitur. Itu sebenarnya pengorbanan. Ning karena cinta pengorbanan kuwi ra ketok. Kadang kala dijaluk wong tuane 50.000 ndremimil 3 dina. Ger pacar nemu gedhe kok kaya ngono karuan dadi bojone. Lah itu lho, pengorbanan kaya ngono kuwi kadang Lho, nek gur karo wong tuane lali, karo wong kono-kono digatekke. Bojone dhewe ra diurus, bojone kancane digemateni. Lah kuwi- piye? Bojone dhewe lho ora diurus. But Bojone kancane digemateni. Kono men diurusi kono. lah rumput tetangga lebih menggoda. anjay. Kono ger nemu penake bojone lho tidak rekoso prihatin. Aku dhisik karo bojoku tak rewangi tapa wuda turut dalan lho, Pri. Lah kowe ro bojomu kentir kok. Kan bojomu togok. Apri. Lah padha. Mangga. Anggerakku entuk nyawa wong ayu lambene abang Kowe Wong ayu lambene abang iki ngene iki lho. Oh, Sing kuwi, Bang. lambe gula satemplik iki ngene iki lho. satemlek. Kok satemlek.
Satemlek. Wis ganti to? Yo kan dhisik satemlek ora kuwi, kowe ra duwe. Oh iya. Satemlek. Oh. Mung kleru sithik kok ngayu ya bisa salah ya. Satemlek. Ih, salah. Kok malah kantor kecamatan. Lah aku ki nganggo lambe apa lipstik pucet jarene kaya kok wong lambe pucet kaya ngono malah kaya pocongan ngono bareng nganggo rada abang darani bar mangan pitik urip. Apa kok salah ya? Jane iki do srek mbek aku nggo napa aku ngono kuwi. Tak kira, Aku ya ora tau nyalahi sapa-sapa. Jarene warna sing soft jarene pucet. Warna merah men merona jarene mangan pitik urip. Lah aku ki menungso apa kirek kok mangan pitik urip. Tak kira kowe iki mbok loleti dubang kok. Ayo Buria. Yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbok tampa Yan. kok tampil wae to Pak oh ya kene Judek aku ambil dia. piye Ripon. Angger keduwuren ya ngene iki. Ora Pri. Nun. Kuwi wanine iki ya mung nek ning desane dhewe. Angger ning jaban desa ngono ya ora wani apa-apa mung. Ah kok dicokot lho. Pak Detu Kidi mengke katuran minggah panggung. Oh iya. Iya. Nek perlu wayangan ki rong dina iki limbukan tekan setengah 4 terus bacot kelakon. Oh, Iya. Nggih to. Nang awake dhewe kok ning kono-kono. Iya, oke. Pak Sama Larik, saja. Pak Larik kate. Piye? Pak Lurah, Pak Carik kate Pak Larik aku. Pak Lurah terus pareng lenggah. Nggih. Ah. Monggo yuk langgame kaya ngapa Nduk Ria Pamungkas. Yo. oh sik ya Pak Pri tak nyanyi sik ya Pak Pri Iya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat paneman jarang aku Rasa
Terima kasih matur nuwun kadung tresna wis diaturake pamundhut. Saking Baharso. Heeh, saking Mbah Harso sing kagungan dalem. Nggih. Wah, matur sembah nuwun muga-muga panjenengane diparingi panjang yuswa bagas Amin. waras wilujeng. Amin amin. Rezeki melimpah barokah. Amin. Mari wajib 100.000. Baharso ki sing ngersake sliramu karo aku. Ya. Pokoknya aku mbok anu nduk mimin karo nduk Afrika mbok kon dolan rene ngaten. Ning ngagem nyamping sanggulan ngoten. Sembah nuwun Mbah HRS. Mbah Harto. Ya, kok Disingkat ki lho. Kok kaya merek Lho Pak apa? Presiden wis disingkat SBY Susilo Bambang Oh, Yudhoyono. ngono. HRS Harto. Itu kaya merek mobil ya. HRV. HRD. Ya.